Siap. Mangke monggo foto keluarga lumampah nggih. Mas. Ini Mas. Nyandi to kowe. Kene, nyandi kowe iki. Kene Mas. Aku nek dolan kono diomongi mboke kono nyeluk. Masilo. Golek anom ki lho, Masilo. Masilo. Mas matane ngono apa piye? Enek mas-mas nek gelungan ki kelainan apa piye? Lah mbah ya ujute ya ngono. Bapak ngene ngerti aku goyang ngene masuk ngono kok. Masuk yang slawe mbek bapak iki lho mau. Masuk ngendi? Masuk nih jalan tol kono. Sik nom. Ya piye Pak? Nang foto sik ambekanku megap-megap Senin Kemis iki lho. Walah, anu jebuk oksigen. Apa arep modar apa piye? Bar joget. Monggo mangke foto keluarga pun kepareng lumampah nggih kula semanggaken keluarga sange pondokane Kang Dereng, keluarga Dereng Mas Dereng ora kok deleng. Deleng ki apa lho? tanah ilate cepet, Mbak. Lah yo MC Pelung tek payu wae Mas aku. Oh, yo bet to. Oh, tanah gawane kok kono yo ngene iki. Apa ilatmu ki muntir ngono apa piye? Ya sithik, Mbak. Oh ngono. Ngepang. Nek kowe jek mending ilate muntir. Lah piye? Lah nek aku malah uripku delokno ta. Lah iya, Biyen ki cita-citaku TNI iki dadi banci ngene iki. Hah? TNI? Iya. Lah nek aku dadi TNI ya bedel telakmu to aku ki arepan. Dadi TNI lagi disiapne terus piye bentuke? Siap gerak ngono kowe piye? Siap gerak ngono. Biasane kan sangkur pora pedang pora ngono Oh, kae. lah nek kowe? Nek iki ora. Beda sing ditungne. Rongne apa nek? Sisir. Injih, uluk salam ya Mas Hanom ya. Iya, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mbok alon-alon ae to. Ya. Banci apa-apa to? Suarane kaya bledek iki jane. Meneng tamu sakmene akeh delokno to. Jawab salam ambek ngombe es ki boleh ngombe es nih. Kamangka salam ki ndongakne keselamatan lho. Lah iya. Ketok balik ra pengen slamet kabeh wong-wong iki. Dibaleni ya, Nam. Balenono, Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya. Oh, sing tenanan ampun sawer. Bayo. Ya Allah, Dik. Matur nuwun lho, Dik. Lho, persahabatan. Cipika-cipiki ra apa-apa. Ngono kuwi persahabatan. Tanahku iki patramu genggek. Sepurane lho. Anggere wong lanang sepurane. Wong aku nek ngono ki storku ya ning kowe kuwi. Oh iya to. Kok butuh mungkin nemen. Bapak sinten menika, Pak? Oh, Pak Talang Bayo. Iya, Pak Talang. Pak Talang iki dalan banyu ngono. Mulane ndelok Pak Talang ki adem ngono ya. Lah iya to, dalan. Dalan banyu. Oh iya weh. Nenek Talang ya bocor to omahmu ki. Iya, Mbak. Japani sik ya, Nom. Japani piye? Ben berkah barokah sama ngene Pak Talang. Heeh, piye? Bismillahirrahmanirrahim. Tukon bobok, tukon pilis laris. Kok laris kene iki? Penglaris kuning kene iki. Nek Mbak Muji kan ra duwe ngenean. Duwe apa ora, Mbak? Duwi no. Apik kono timbang konamu. Kayak orang nggone Mbak Muji. Lah kok apa? Pak Getre. Yo iso aku ndelok ki bentuke samprusuh. Lebokne kota amal ya, Nom. Nah, Ngapa deleng kono? Mbok kene titipne aku ae. titipne kowe. Heeh. Lagi kok kanggo anak yatim piatu fakir miskin, Mbak. Oh, yatim piatu to. Alah mbokku ki yo yatim piatu padha wae. Pakene mbokku wis yatim piatu yo nang lesan. Mane mboke kanggo nyekak nyaur mekar sesuk ta mbokmu. Yo iya, lah piye witekno? Iya, iya. Bar iki posone kan jebuk mekar apa ya merongos ning omah. Iya, Mbak. Apa poso wong traweh dicucuki rak yo renek to? Apa arep lah iya mulane. Masa wong traweh dicucuki lah ya lagi iki. Lah piye? Lainan bocah iki. Lah iki delokno sinden, yoga nek ngene iki tok sumringah. Sumringah. Njajal poso. Rak rupane nglinting kabeh. Ora mangan, ora ngombe, ora duwe duit sisan. Biasane ra mangan ra duwe kan duwite mlumpuk. Ora kedos ya, Dek ya. Iso bingung. Ngapa? Kedos. Lah apa sopir kombi apa piye wong-wong ki sambene? Tek elok men. Iya. Ning aku sok nek poso arep dinas genten. Lho, dinas nanti lho. Mbak. Ditarik karo Pak Lurahku. Pak Lurah Mbak Susi timbangane kowe engko ning dalan tawa mending tak kek ning kelurahan ke bagian nyetempeli ngono kae lho. Bagian Nyetempeli? nyetempel ngono lho, Mbak. Lah yo kan nyetempel kan nyetempeli iki sing ngentoki surat kuwi lho. Nah. Kok nganggo li barang? Lah kan jenenge nyetempeli to. Lah nek taman tukang bondang ya bondangi. Nek sinden ya nyindeni. Tukang stempel ya nyetempeli ngono lho. Dong ora? Mbak menawa pengen tak stempeli, Pak, monggo, Pak. Kenapa tak dong aku ngono kuwi?
Ora dong. Ora mbak. Yo, lang bojoe meteng sik tek ngantek radong. Lambemu elek. Lah tenah kenyataane. Jaremu nek gak iso meteng gak mbok rabi. Mulane Lah kuwi kakek nawar kowe ngono kuwi. tak omongi. Mulane wong saiki pamane rabi kok meteng sik iki kudu bersyukur. Lah ngopo? Lah timbang dirabi ra iso meteng bake banci. Lah kok ora malah coto. Mulane nek anak meteng sik aja diseneni dadi rabekne ngono wae. Bener kuwi. Joprongne asline wong wedok-wedok dandane kalah karo banci ya. Sapa? Alah wong kene menang di bolongan tok asline iki. Lah nek rupa ya tetep Dedek Susi dong sih. Ya tadi. Ora. Sing ngendang kan. Apa? Aku mbek kono 3 tahun iki gak iso ngetengi aku ketoke gabuk ngono ki. Mosok saiki aku rabi wong Tawang Mangu kono lho duwe anak siji. Lho, Ning genek ndase nom. rabi karo wong Tawang Mangu? Iya. Ya menungso metune. Nganu dangkel jati. Wong menungso ki ya gatoke menungso apa kosot meteng apa piye. Ya boh ya. Dedek Kirya sing kang kondang kaloka. Nah, iki sangka HD Decoration. Oh, betul sekali. Bekerja sama dengan Queen Wedding Organizer. Iya sekali. Dari Ngrambe. Ngrambe. Ngawi kidulnya gunungnya Ngawi. Iya, betul. Aku ngomong apa to jane iki? Wah, Kok aku aku dhewe ya judek. bingung kono ki apa. Enek Mas Manggala jogetne napa mboten? Ya iya no. Ya alhamdulillah jogetne ya nom. Manggalane sik kene Mas maju rene. Ya nyedak papoh kene le. Papoh untumu kuwi. Dedek Susi. Nah, Dedek apa? yo Manggala ki tik sing paling ndek dhewe maju Mas. Ya. Iki wis ndek dhewe ya putih banget dadi wong. Lah delok ana ta nom. Duh, Aku nek delok iki gua yamen nganggo kaos kaki ireng barang iki. kulit. Kulit to. Lho, ya Wah, ta. kulit to. Mosok kaos kaki metu ulune. Aku nek delok Mas iki kelingan tanggoku ki lho. Apa tanggomu? Sing keracunan MBG ki ya bentuke leh kurune ra umum. Tak tapuk kowe kok. Dok maju Mas. Nah, dibuka gak apa-apa aku yang duwe ngonoan kok Mas. Nah, gak nek tak demek Mas. Sak mene lho le. Kowe pengen delok apa piye? Sak untumu. Apa sakmene kutil apa piye? Kutil le, kutil. Namanya siapa Mas? Alim. Hah? Alim. Oh Alim kaya wonge ya Alim ya nom ya. Menengan, heeh. Kaya tanggokan kancaku ke jenenge Slamet. Tabrak sepur ya modar ya gak slamet jote. Nek iki Alim kan ya Alim tenan. Selamat ki ya eneng lho macamune kene. Tuwapuk kowe engko. Iki jenenge Slamet Alim yo an. Oh, Slamet Alim to jenenge. Oh gak tabrak sepur kok le. Ah mau kanginan hus ngono. Nek tabrak sepur ora bongko cah iki. Ojo ya le. Malah kok Slamet kok ngaku Alim. Alah, lho, lagi dingene arep kejengkang to. Mulane to manganmu rada akeh. Kowe gelem diopeni Mbak Susi apa ora bentang lemu? Punya ini. Kok atos men ki ngapa lho? Susu iki jare susu jebol kaos kaki kae. Kok mudeng men to Pak jenengan ki? Langganan mesti iki. Ning Mbak Gajah kono biasane. Nggon apa lho Mbak Gajah ke? Wisata. Wisata apa? Nganu religi. Biasane nek maca Quran a'udzubillah ngono ya. Nek iki gak ngono ngene iki. Wedi aku. Selamat. Nah, cek sekolah, Mat. Cek sekolah. Kelas berapa? Kelas 3 SMK. Oh, kelas 3 SMK wes, Jan. Metu undang rabi ngene malah penak ya. Malah iki wis wayahe. Pokok rabi iki mesti selamat pokoke wis to. Nganu iso joget ora, Mas? Insyaallah sudah. Kok insyaallah iki gak yakin ngono to Mas aku ki. Diajari sik ya. Diwanai. Iki ki apa to? Rasa cunduk ki nggawa tipung ora? Ya kendang miring no. Ya kendang miring. Ditutuk sing model ke lho. Dung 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 tak kentung. Iki sapa rak ya? Apa kuwi? Tak kentung ngono kae lho. Bener lho Susi. Nek iso bali kono. Iso. Ditanggap 30 juta tek ra iso. Apane 30 juta? Lah iki nanggap tukang kendang tok 30 juta. Mosok. Ning balik gak gondas wong engko. Dipajang ning prapatan nganu kono. Ambe. Si Wedari. Ayo Iya. Mas, tak ajari joget Mas. Dek maju rene. Nah. Maju. Goceki bangkeanku Mas. Ya. Lah dalah matane ra ngematne. Sik to Bro, sabar. Ngetak muni piye? Bangkean. Bakean ngerti to. Ora Jawa bangkean iki lho tak warai. Kepala, pundak, lutut, kaki. Bangkean. Lah ning kene iki ya. Wis mat bareng. Wis paham.
ngantek ramat tak idoni kowe engko delok ana. Bocah. Ayo Mas, goceki bangkean. Lah, ngono lho. Dok ngene ya ora apa-apa, lah dalan. Sekno lho Le. Ya, delok ana ta Nom. Kayak foto maternity wong hamil ngono kae. Aku hamil duluan. Sudah 3 bulan. Gara-gara pacaran tidurnya di sarangan ngono. Jan kaya nyopir angkong kowe Le ngene iki. Apa nih paletong apa piye rumangsamu tek nyopir angkong iki. Nyopir angkong kowe ngono kuwi. Nganu rada mendek sithik Mas. Lah. Ya tipunge apa jenenge sing buat kono lho Le. Kom dumuk susu. Kene. Nah. Slamet. Iki cor-coran Le dudu susu Le. Sing buat kok. Nah. Kok nek ngemik itok ngono untumu para rampal. Ya. Ya. Anu kendangnya Mas ya Mas. Maju karo mundur ya Mat ya. Oke persiapan Mat ya. Maju Mas. Mundur. Ayo ngono Mat. Maju Mas. Mundur atoto. Maju Mas. Alah. Mundur. Ukil-ukil. Hop. Hop. Ketok iki sampean anake akeh iki. Mual. Mbok padakne aku apa tek gumah ki. Lagi tek nyek men karo aku. Mungkuk kono ki mesake lho. Mungkuk-mungkuk ki mergo delok brutu, nyebut delok raiku. Nah, kok ngarep genten Mas jajal. Nek kowe kok mburi arep gumah ganti kok ngarep. Madhep rene. Lah. Aja nganti muka Yo. lho, Mas. Wong kita angel men ya. Aja nganti muka lho, Mas. Nganti mukoke lho jane. Sapa sing muni wingke? Lah kae. Mandhak ambek aku 30 ra bayar kok leh muni muka. Yo. Yo. Nah. Maju mundur ya Mas ya. Nah, Dimatke. matne Mas ya. Maju. Aduh. Nek kono maju kowe mundur Le. Nganu kele. Ketoke slamet ambek Mukidia digaprukne mbek cah kuwi iki. Pare gagal otak to. Iki engke nganu dijogetne bareng wae. Heeh, iya. Aku jarene ibu-ibu sing among tamu kene iki mau. Sing ndi to jane? Ngene tak emut ora ya mlonyoh kowe iki. Apane sing mbok mutke? Nganune jempolane. Tukang kendang rasa junduk iki kesregepen ya. Iya, tanah. Ono diabani barang wis tak tungkak. Ngono. Jarene nek sing iso nyanyi pinter nyanyi. Sapa? Engkang pundi, Bu? Lenggah kursi. Wida, sing jenenge Wida sing ndi? Windah. Walah. Rene, Dik, maju, Dik. Maju rene ayo. Nah. Yo, wong nek cek perawan iki mlaku lek Timi. Lah yo. Ora kaya wong nek wis dol ngono wis ngene ngono ya. Rene, Dik. Susi. Gak kene tak cokot, Dik. Nah, Susi. kene. Bar mbok ngene nek enek semedhuthuk ki apa? Iki to, terus ngimbul HP nom. Nah, bayo. Ki ya menik-menik ya wedok ngene iki. Wedok mbok arep Iya. haji apa piye? Arep nyanyi apa sayang? Enggak tahu. Enggak tahu gimana dong sih? Ini bentuknya tapi karawitan. Lagunya Jawa bisa. Dangdut yo iso. Apa lagu nih? Terserah. Ali janjine apal ora kowe? Oh gak apal. Kentekan suara to, Dik? Mengi ketoke. Ora Apa? bladekan Mbak nyanyi kok. Ayo, lagunya apa? Anu Bukit Berbulu iso apa ora? Enggak. Apa lagunya apa? Berbunga. Oh, Oh, bisa nek bukit berbulu gak iso nek berbunga iso. Yo. Walah wong tek polos ora umum. Ya gladrah kok seliramu iki kok ya. Lah judul iki Bukit Berbunga kok mbok tareni Lah bukit-bukit berbulu kok Kan beda. Ayo dikancani rene sing wedok-wedok kuwi ya. Emoh. Balik nek nudik nek mau Dik. Nah, kowe ora aku rene wae. Tak kanca. Oh enggak mau sendiri. Wong kita wangel lah setrum siji-siji kok. Ayo maju. Nah. Sing wedok ning kene sing lanang ning kono aja diwarni nek meteng. Ayo tak tungkak ya rasa cunduk ya, gas. Terakhir tukang kendang ki njaluk diidoni tenan kok ketoke. Kok kendangi petak uyui. Iya. Sek. Sesarengan rasa cunduk ya. Maju sini Mas, jogetnya Mas. Ya, wis diwarnai barang kok ya. Agak maju sayang.
sudah? Ya sudah Mbak Susi. Warok-warok ki lagi teko kok muni belum nyapa lho. Ya. Menika saking mondokan sampun enggal pamit ngaten. Ngaten injih. Nggih. Sampun kondur sayangku cintaku. Assalamualaikum. Bapak Ibu ingkang dangu pinantu saking Bagya Mulya, hati cara permati lan pusanipun sampun keparing kalesan kasebatan. Semoga pawimahan kita tutup kanthi wacan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Mbak Ayu monggo petul kagisan manten ingkang hamengku gati kajajar-jajar sang debetar pagung hang tamu ingkang ben kuntul pun keparing kala pinangka juru pangan daliwara wonten kekenesan medhipun ngaturaken gunging sampun semua ngaturaken lujeng siang wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kalih nuwun matur sembah nuwun.
katon SMP kae wicarane ngrasepake bangsa krungu guyune pindho wae Tanjung manis rasane rasa semak madu semesi Tanjung Gunung Kuciwa tancepe turun santung saateke metaboyo wis rata dangane ora disro lapun mangkono Tanjung Gunung nang rembuyo Pangeranku si Tanjung Gunung engkang mawe etiluhung si Tanjung etipendi si gunung mung bangsa katon SMP kae wicarane ngrasepake bangsa krungu guyune pindho wae Tanjung manis rasane rasa
tan kawuri Tanjung Gunung.
Cahya Kirana ki jan elok tenan. Ayo, Nduk. Tiru cak neh, Nduk.